Iya toh. Kira sing mundur. Wo ini petak kita di mata Kanjeng Nabi. Santai wae. Tenang. Pulang. Jaman surga. Oh, surga kan perkara sing suci toh. Kira ana mlebu rono kan rek kok suci. Kena digodrokne sik neraka ya. Kok ana pupu kuwi. Hindu, Buddha, anu umat iki. Heeh. Kuwi nek terlalu ngurusi surga karo neraka asline. Ibadahmu kudu dadi perkara sing riya. Iya. Enggak ridone yo. Iya ya. Aku mau wae. Nek isan miwiti wis dijelokne. Wis sing 66 ngokne ora apa-apa nek resep. Aku ngobrol. Kur wedi ku lek nampone pilih juga yo penak ngono iki bahaya. La ilaha illallah ngobrol karo wong sing anu Mas. Wong apa wong paham iki paham Wahabi. Nah, mangga iki lumane ora hadis-hadis mentahan iki. Iya, itu ngobrol karo Mbak. Kowe anu lakon kabeh pengen mau panas surga pengen ya. Nah, surga iki ana ini ya dari segala macam gitu. Oh, berarti materi karo seks berarti tawanan. Cek kowe ya. Iya, dengene berarti tujuan materi karo seks. Beda dari materi emas segala macam kan ya. Jadi kabeh materi. Hah? Tapi tingkatan pikiran su tingkatan sing wong iso gayuh aku guru semata-mata enggak enak ya memang angel wis asli untuk kapasitas awak dhewe.